Kaya ngono. Ya, kaya ngapa diunggahke bintang tamune Mas Kodok Komet Dodok Serampat Mas. Yo, dados. Wilujeng dalu Mas Dodok. Nggih wilujeng dalu Mak Cangik, Mbak Ibu. Ambune mboten kondur teng Bojonegoro. Mboten nggih mantuk kula nggih dalu. Nggih. Lah ngopo kok dadak mulih? Lah pripun ngayahi wajib teng mriku tasih wonten napa kewajiban malih. Wedi karo ibuke cacah lek ra mulih. Alah nggih. Ngeten niki kan nggih nyuwun sewu lho Pak nggih dipantau terus niki kok kalih ibuke cacah. Ha iya jenenge wong nyambut gawe iki lek ra dipantau karo wong sing nang omah sok sembranan ngono. Nggih, mulane lek jane ora butuh apa-apa sing penting ditekan ngomah lek perkara awakmu lek ora digagas ta karo bojo jane. Pripun to jenengan niku mboten ngertos bojo kula kok. Bojo kula niku cemburune 7 kecamatan lho Pak. Estu. Lah ning kono ki kesalane. Kok iso kesalane pripun? Istri seorang seniman iki ibarate kudu kaya dene wong ngeculke bebek kae. Duh, berarti kula bebek. Ora. Lah pripun? Diculke golek pangan tekan ndi bene sing penting duwite utawa ndoke mulih. Lah niku lek napa bojo sing mboten perhatian. Lho. Bukan krono ndak perhatian kaya ibuke Cacah ki aku ning pentas ki diloske. Wis muni sing piye wae ditokke wae. Ora pernah muni werna-werna. Ya mung nek kebablasan tekan ngomah lekas mambengi ngono kae ngono. Loro teras. Berarti sing penting ndoke mantuk nggih, Pak. Heeh. Berarti jenengan ngendok. Sik omonganmu kok omonganmu kok ora penak piye to? Lah terus Pak Mentos, sing penting nek ya ndoke mantuk lho. Wong rumah tangga kok bojo kok sementing ndoke mantuk ki piye? Kuwi upama ngene. Umpama dene lek kuwatir karo ndoke ora wasil, ndokmu ki tinggalan ning omah kowe ning kok ngendi-ngendi ra apa-apa. Tak
Andene kula pengen dicemburoni kok belas to bojoku belas ora tau cemburu kok. Berarti bojomu gak sayang karo kowe nek gak dicemburune ngono kuwi. Belas aku. Sik to. Cemburu tanda Bojomu sayang. ndak cemburu Mas Komet. Mboten nih. Ki lek ngantek cemburu karo awakmu lho dirapane wajah ya kaya ngono. Tuh, jenenge ra penyepele Komet lho, Pak. Lah, Pak. Lho senajan Komet tek rupane wajah ngene, bocahe cendhek kaya ngene, ning jenengan mboten ngertos sejatine Komet. Weh, SMA aku nate enten Nah, bocah cilik cendhek Komet. Nggih. Ning sembodo gede dhuwur awakmu. Alah, Nggih. mung gambar tok. Kok sakit gambar tok. Tekok pripun, Pak? kacamu kae coba. Ah, mungkin kula terangke. Heeh. Sik to, kok Pak Minto kok modele karo aku kok kudu semio-mio nyapa kok gambar tok. Ora ngono ki masalah bojomu lho. Nyapa? Aku pengen dicemburoni kaya awakmu lho. Lah terus bojomu nyapa Sampai lho? aku tahu tuku nomor perdana, Hah. tuku nomor anyar iki tak jenengi sinden. Nah. Tak WA dhewe, tak bales-bales dhewe. Iya. Kuwi mbok alami kaya ngono ya, Mas. Yo ora cemburu ki. Bojomu yo gak cemburu. Maksud ki paling gak takok, ki sapa? Ngono yo gak iki. Iki lho, WA konggone kancamu. Ngono iki. Lah jere bojomu gak iso maca. Lah aku lho paling. Tapi gambar karo gambar. Masa nganggo gambar? Piye to tak downloadno. Mbok kayak gambar sinden-sinden ayu-ayu. Kuwi ngerti lah awakmu pancen wis duwe simpenan. Mergo arep dicemburoni dibebaske. Lah. Lah wong awakmu ki ya lecet lho. Wong jelas-jelas kuwi nek wong wedok jenenge kok wene jeneng Tukimin, barang ngono ki Ya, coba. Mboten paling tak Mboten. jeneng Jan Sanyo. Jan sanyo. Kowe ngerti kenapa bojomu ora cemburu? Ya betul. Perkara bojomu wis weanan karo aku. Ya sepurane mek lagi tak omong saiki. Kowe ya cemburu kowe ngene iki. Sabar, rasa nesu lho. Ndagel ya ndagel nek rasa teko bojo ngono kuwi. Lah wong iki mbah saking Pak Minto mbahas bojo lho, ora masalah Yes, wong. ndak bahas dhewe. Lho, kowe ora melo tenan lho. Wis gak bengi iki dhewe-dhewe. Kowe ora ngerti dalange sinten to? Gua kepece aku. Lho, piye to kowe iki? Lah Pak Mintono, Lho Pak Minto tapi masalah bojo ki masalah sepele Mas, Nah. rasa mbok gawe gelo atimu. bojo kok sepele iki piye ta iki? Lah piye? Lah kowe ditangkap ki dalam rangka apa? Dalam rangka Lah iki boten pernikahan. sedekah bumi ya. Iki ya nikahan kok sepele piye? Lho maksudnya ki kowe karo aku kan kanca nyapa perkara bojo kok udur ki nyapa? Lah nek bojo kok Pak? Lho, lah kowe ikhlas ora bojomu tak pek? Lho, Bocah piye? Wis karek baten kok. bojo kok karep bacan iki jane barang to Ha piye? ya wong iki jane lek sadar kaya Mas Komet ki bojo dipek wong ya wis bene ngopo to wong wis badan ya. Lah niki jenengan malah marahi sing mboten genah. Bojo ki sak badan-badane sak tuwek-tuweke bojo kuwi kudu sekali seumur hidup, Pak. Kudu ditresnani. Sing ngomong sapa lek sekali seumur hidup? Sing ngomong supir-supir bis. Lah iya. Ya mboten nggih tegene napa KUA kan ngoten, sekali seumur hidup jangan sampai pisah. Lah lek beda penemu, ndak pernah atut, ndak pernah rukun, ndak bisa menemukan ndak bisa menjadikan satu permasalahan. Lah iku dadi bojo selawase kan ya ning nyiksa ati. Timbangane kaya ngono, ndang bubar golek eneh. Loh, Lah kok ngene? Ya betul Pak Minto. lho kok iso betul Pak Minto lho? Lah nek urip nyiksa ati, alu wong golek meneh to. Lho, paling gak kan diperbaiki aja terus putus golek meneh. Lek ora kena diperbaiki Nah, wis dasar, Ditata meleh. ditata ora kena mergo wis pancen patake kaya ngono. Yo, lho disantet, Pak. Lho, Piye to sampean ki gak iso? Ya berarti takdir nah wis omonganmu ya aja kaya ngono paling gak ya bojo sekali seumur hidup, nek iso ya rukun terus. Allah Nah, ora. Dadi kene Mas Dodok, Mas Komet, Pripun? awake dhewe ngrembug perkara bojo sing ora kena ditotot iki sebagai pengalaman. Nggih. Mula sakwise diceritake kaya ngene, kebak ing pangati-ati dadi bojo sepisan rabi selawase. Leres. Ngoten lho, Pak. Sing tak karepe nggih ngoten. Kula ki asine nggih seneng nggih susah teng mriki asine, Pak. Senenge Senenge ditanggap matur nuwun dumateng ingkang ngemugati. Bapak Alimin. Bapak Alimin. Dalu niki mboten timbali Bapak Alimin ya merongos ning omah lho, Met. Heeh, terus susahe. Susahe teng mriki napa to? Wong dugi mriki wau kula saking Bojonegoro to, Pak. Heeh. Terang benderang mboten nanten Jawa. Lah dugi mriki kok kritik-kritik udan ora kaprah. Lah iki lho ngantek becek kabeh. Ora apa-apa. Iki ya tandane iki sono udan barokah kanggo nganten. Titenono, wong dadi manten kuwi kok pas waktu temu manten syukuran diwene udan kuwi Udan. tandha berkah barokah ki Berkah kaya ngono. barokah, ngono Lho, lho. kowe ngerti? Banyu ki dewane katentreman, dewane kabagyan. Nah, Lho. Ngoten nggih, Pak. Heeh. Wong sapa sing gelem banyu niki klebu dewane kabagyan. nah. Mula dalu punika kula tangket sinten sindene jenengan sing ajeng kula banyoni. Desel tapi mbok banyoni iki omonganmu Kok ki. ngendikane ngoten kok. Tegese ora banyoni. Lah arep mbanyone sindene nyapa nyeluk wong Bojonegoro iki rombongan iki ya sregep kabeh. Anak menawa njaluk tulung ya.
Jenengan ampun teng mriku-mriku riyen. Visi misi seorang dagelan. Nggih, Yo nggih. kita ki ngular-ular karo temanten. Leres wong kula nggih nyuwun sewu wong niki nggih sampun nikah rumiyin. Wong temanten kekalih nggih menika Mas Alip, Mbak, tak Mbak. Jim, kok tak tapuk gundulmu tenan lho kowe iki Tak kira omonganmu ngejak kok apalan. senes iki apa sing dadi nganten ki Mas Alip. Mbak. Tak ora sama bacotne nyapa iki. Ngejak bal-balan. Sing ngejak bal-balan sapa kok sapa aku benerno kowe. Ya Mas Alip kali Mbak Tin. Mbak Titin, Mbak Tin. Iya kak aku wis karo Tin biasa. Kowe iki modele jangkar nyapa. Tapi to. berkah loh Mas. Nggih. Pripun? Mas Salim jatuh ke rumah Mbak Titin ki berkah racake piyayi ki lek jenenge Titin mesti dikodratke sugih. Kok saged ngoten, Pak? Ki ning Rejo Tangan ya nek warung Titin. Pot Titin. Ora mung Rejo Tangan. Ning Surabaya, ning Mojokerto, ning Kriyan. Oh. Warung Titin niku mesti Iya. sukses nggih. Oh, jeneng. Ning enek jeneng warung ning daerah etane Rejo Tangan. Napa niku warung? Ning Jimbe warung Komet Kelamin bangkrut. Enten niku. Enak. Teng mriku Tulungagung. Iya, Warung Komet Kelamin bangkrut. bangkrut. Lah sing didol guru iwak asu kok. Kok iso Kok iwak asu. warung kok jenenge Komet Kelamin. Lho wong ora ngerti to, Mas. Golek jenenge tenar ngono lho, Mas karepe kono. Kene dhewe ra tenar-tenar ya. Delalah ben waris bareng bekas Aku kira golek tenar penting awet ra nggih ngoten to, Pak. nggih. Ngono sing penting awet ditresnani marang masyarakat teng Desa Mojosari menika. Keras Kediri menika kula pun walalah pun mboten ketung. Bolak-balik ya, Mas. Pindho. Lah pindho kok sor mboten ketung ki apa to? Wong ki mbaya aja umur Adicarane Adicarane ki wali matul urus nggih Pak mintawa pernikahan. ngendikan monggo Nggih. ular-ular. Nggih. Sampeyan diaturi nyembur para Nyembur iki kaya ula dumung ya, Mas, nyembur ki ya. ular. Ya paling Ora. paring nyuwun sewu ya, Ya. paring pitutur kanggo temanten. Betul. Piye to amriye nganten ki? Sembur ya tutur. Nah, sembur nggih tutur piye to amriye nganten ki ben awet langgeng iso rukun terus ora tukaran Mas- kuwi kan enak mantene resepe. pundi to? Mantene menika Mas Ali. Mas Alip ben Nah, awet nggih. aja nggo, Mas. Lho kok aja nggo piye to kowe iki? Jadi ben awet. Mau anggap tuku klambi baju to piye Ben kok aja awet. nggo. Tegese ben Mantene kuwi lah. Wi iya lah. Jenagara e. Ngapunten wong mawa anu desa mawa cara, Pak. Iya. Kasanah basa, Pak. Nggih. Lah teng mriki kan ngangge mu niku. Mantene kuwi lho. Kuwi Ngono. lho. Lek ning bojone kono mantine kuwi lah. Piye leh? Apam? Ngono wae. Ya yaan. Ya yaan. Menika Pak mantene nggih menika Mas Alip. Mas Alip kali Mbak Titin nika lho. Ngantene duwelik kalau dilok. Nggih, nggih. Wedi ketane ape ditutur sembur. Ya ora kok. Nggih temanten kekalih napa to wajibe nggih menika kersane awet guyub rukun tansah reruntutan ngantos dugi kaken-kaken lan ninen-ninen kuncine namung siji. Napa, Mas? Ngapuntene kula niki mboten sok keminter sok pinter wong kula wis nikah dhisik. Kulo nyatane kula pun nikah ngantos nika niku 75 tahun mboten nate sing jenenge tukaran, Pak. Karo bojo. Kalih bojo Patut untuk diacungi jempol. Ya nggih, Mungkin riyen to 75 tahun ya umurmu pira? 35. Lah kok suwi men 75? Lah mbah-mbahku titip. Walah. Gak oleh to. Oleh. Nyatane ngantos saiki ora tau sing jenenge tukar padu, beda selisih, beda pendapat ora tau, Mas. Mula diingi kuwi ya nek tanggoku bar brekson nempukis mes tak takoki. "Mek apa, Di?" Anu bar tensi ngono. Oh. Lah pinten 650. Tensi kok 650 ya wis geblak kadene Lho to, Pak Mas. kata lah tangga-tangga padha titip. Kowe bales Ya mbah. padha ae. Oh nikah ada titip. Oh dagelan kok nesunan to, Mas. Nah, Mas, aja sok nesu. Nesu ki awal mulane wong kena stroke. Nah, Mula aja sok gampang nesu. Aja nesu. Nah, kuwi lho. Kula mboten nesu, cuman nek sing gak bener kula benerke. Resepe kuncine rumah tangga ben awet guyub rukun tentrem ayem kuwi gampang, Mas. Gampange. Sementing siji aja rebutan bener ning kudu sering-sering rebutan salah ngomong-ngomong titik-titik salah. Aku sing salah, Dik. Aku sing salah, Mas. Insyaallah rumah tangga ora ana sing jeneng pertengkaran. Masa iya kuwi tok. Kuwi tak sepele nang kuwi sithik sepele nek Eh, dilaksanakan abot. Aku ngangge konsepmu Pripun niku? untuk menuju keluarga yang sukses ndak akan terjadi perpecahan kuncine rebut. Kudu rebutan salah aja rebutan Aku bener. rebut salah karo bojoku diiles. Kok saged diles Malah pripun? dinggo kalahan, Pak. Dingge kalahan. Iya, iya, jelek. Wong kalah ki urung wong ngalah urung mesti kalah, Pak. Kok saged dingge kalahan pripun? Sembarang-barang kon ngeterke.
Lho, berarti romantis. Ning sitok sing tak senengi lek kon ngeterke adus. Mosok adus bareng ngeter iki ya. Jenengan kok ngalem men jare kok. Wis sepuh bareng kok Lah adus yo paling Pak Minto yo ngono ki dik pek. Lah niki malah nyepele jenengan to, Pak? Ora kok nyepele. Lho kadose jenengan. Menawa. Ora. Sapa sing ngomong ngono? Niki komet Sing ngomong ngono sapa? Komet, Pak. Kelamin, Pak. Lah iya pancen ngono. Lah ngono nak usia sakmono ki koyo-koyo lho. Ayo. Bareng ditenani. Alah ya pek. Kuwi nak bojone karo gletak ketu. Ngono. Ning aja ngono matur sembodo. Ngono lho, Mas. Nggih. Dadi ngono contone kaya ngono ki mau. Ah. Rumah tangga ben awet ya kudu ki mau. Kaya Mbak Titin. Tiwau kula krungu nek nyeluk ngantene kowe ngerti dhewe. Heeh. Iyang. Yang to. Panggilan romantis ku ya menentukan. Yup. Mas Alip kali nek sampean piye Mas panggilan Nek aku romantis? karo bojoku Mas yo tak gawe romantis. Iya. Senajan wis Kuwi yo nikah. penting lho. Lho penting to kuwi bumbu rumah tangga ya, Mas. Iya, iya. Aku karo bojoku lek bojoku tak celuk yo Umi. Heh? Ya. Umi. Diceluk Umi, celuk Yang ya ndelok katuranggane. Lah nek Ya nek kaya Mas Salib karo Mbak Titin umpama Yang iki pundhutno pantes. daharan Yang pundhutno unjukan yang pantes. Pantes. Komet karo dodok Yang karo Umi lah telak. Aku ora iyang. Lho, aku lo Umi kok mboten masalah to, Pak, mengikuti Lah nek kowe nyeluk bojomu Umi, bojomu nyeluk kowe Abi no. yo. Lah Umi Abi pulang. kowe kulhuwe rapal nek Umi abi. Saka lur rapal piye maksudmu? Apa ya anakmu tabat yada rapal bulet Bulet piye? Dapat yada abla habi wa tabat yada abla habi wa tabat yada. Hal sewengi ngono ae salah kok ngono. Wis anakku wis Anakmu Faisal kae wis tak belajari. numpak motor jengking tok. Batinku liwat seret sapa ya geger tok aku. Ngono kok Umi. Ngono kok Umi abi. Lho, wong didik bocah ki yo ngono, Mas. Cek Wong mbok apa eneke nganten tukaran apik. Tur uang itu kudu bangga dengan bahasa kita sendiri. Ya, niku lho. Jangan sampai kita menggunakan bahasa orang lain. Kita harus berbangga. Yo bapak karo ibu utawa bapak karo mbok ngono kuwi luwih utama. Nek perlu wong awake dhewe iki wong Jawa aja kearap-arapan. Lah Nah. kudune piye? Romo. Lho. Kaya aku niki Romo. Romo kaya maling. Oh wajahe kaya maling Romo. Kontimo. Lah kowe lho panggilanmu karo bojo apa? Jajal. Aku gak tau ngeluk. Lah piye terus ben ketok romantis karo bojo piye lho? Aku ni bojoku nanti ya. Hei ngono. Lho, iki jenenge marah gawe tata krama karo bojo. Ya ora tata krama gak ngono. Aku lali jenenge to. Duh. Kowe iki laki-laki apaan to jane kok iso lali bojone iki lho opo piye to? Pancene anak kowe apa nganten ben geger ora gegeran wis nonsen. Gak mungkin ya Pak ya. Namanya manten. Dua insan yang berbeda, wong jenisnya saja sudah lanang karo wedok. Iya. Tukaran ya biasa. Itu sebagai leres napa ingkang dipun ngendikaken Pak Minto, itu sebagai bumbu Ojo rumah Pak. tangga. Ojo Pak. Napa to? Romo. Romo Minto. Kondito. Nek mari tukaran, mari geger. Iya. Iki rumah tangga lanang karo wedok. Wuyuh, San. Piye? Kaya nganten anyar to. Malah ketok suwayang. Walah, ketok sayang pol ngono. Malah- Ora apa-apa rasa di mudah-mudah ngene lho. Wis gampang-gampangnya nak kanggo nganten. Iya, iya. Nganten niku niki nek mboten teng Mojosari mboten kula tokne. Heeh. Nganten Pedingan niku- niki, ilmu nggih, pedingan. Nggih, niki paling gampang niku mendhet saking piranganipun sedah montor. Jadi ndak gampang ditokne Mboten kejaba ning gampang, Mojosari. nggih. Misal niki Terus lek sudah- mengetokke jam piro engko? anu setengah wafat biasanya Pak nanti. Lah, ya kesuwen to. Mboten kula nunggu otomatis keluar. Dadi Setengah papat malah keturun. nek setengah papat gak usah gugah, tangi dhewe. Apa kuwi? Misanane. Mosok Apa rapal. kowe iki? Pirangan peda motor. Peda motor. piye kuwi? Pamane peda motor. Ayo sing apik dadi setir ki setir, kanan kiri setir. Wis gak sanyak lagi gak penting. Niki sedah motor nggih Pak nggih. Upami niki tutur kangge manten mawon. Lah, misale setir. Setir. Wis to meneng sedah motor omong setir gini. Ah. Niki adalah sebagai pegangan, Pak. Ya. Nah, jadi terutama untuk manten laki-laki itu harus punya pegangan yang Jane sing tinggi contoh aja Mas Dodok. Nah, napa? Sinden, pipit, pipit, pit ngate kopit. Nah, dadi komplit setire ya enak, totoke ya enak, ratinge ya enak. Mat tak takoni. Hah?
nek iki cara nek aku cara sepeda motor apa? We GL Max. Lah nek kaya Mbak Pipit cara sepeda motor Beda. PC. PC. Iki tak susul lagi lho. Ya kabeh. Ha iki perangane Enggak, apa iki enggak. pitutur Nah, kanggo nganten nah. perangane sepeda motor. Wah, Tangan Nah. putih, tangan. Oh alah, iki tangan to kok Wis. skill. Jadi sepeda motor ndak kena omong meneng. Meneng. Nah, Lah, meneng ngempet guyu nah, mesem dalam ora rumah oleh. tangga, sepeda motor tuh perangannya ada setir, Pak. Ya, Setir setir. sebagai pegangan. Ya. Artinya orang laki-laki itu harus punya tanggung jawab, sudah bisa jadi pegangan untuk kaum istri. Wis duwe pekerjaan yang tetap. Ini setir. Lek ndak Mojosari ndak ditokke lho. Lah, nggih. Anyar iki. Ada lagi yang namanya rating. Nah, rating di rating. Rating Rating. adalah salah satu tanda di mana orang kalau ngerating Nah. itu nak Ya umum ora dipegang ratingnya paling tidak dituding. Lah nggih. anu nanti konslet. Konslet piye wong setir mbok demek ngene-ngene kok rating lho ndak ditemek. Masalah ratingnya kegedean, Mas. Kok kegedean piye rating sing apik ya ngono kuwi. Tanggung jawab kok nak tak demek ngene. Enek rating kok. Rating kok mengi. Lah, iki apa beda obah. Nah, untuk Ratingnya aja ngantek didemok. Betul. Ratingnya lek body ngene iki rating lu. Ah. Oh. Motor apa? Motor ditemek. Engko tak ubah. WA, wah apa kok so. Kaget aku. Nah, untuk rating. Nah. Ini sebagai apa itu? Untuk tanda ya dah. Kalau ke kanan itu ratingnya tit ya dah. Kalau ke kiri tit ke kiri. Itu artinya kalau sudah masuk dalam rumah tangga, Iya. no ndi wae kudu izin kasih tanda. Ora-ora pamitan pasangane. Itu kalau untuk rating. Rating. Nah, nyun sewu, Setelah rating, sepeda motor kan juga ada lampu depan. Totok. Totok. lampu totok. totok. Lampu depan ini sebagai Kok wani kowe? wani ora rating. Sebagai penerang. Penerang tegesipun Sebagai mantan laki-laki harus bisa menjadi imam yang baik untuk istrinya. mengajak ke jalan kebenaran. Betul, ini untuk lampu depan. Nah, biasanya tangki. Endi ta tangkine? Mosok raro. Ya dudingi to ben luwe paham. Gile. Endi? Tangki. Ndi? Ini sebagai tangki ini pindang guri tuh. Ora bemper guri bemper. Tangki. Tangki. Yang saya belum beten pelecehan nggih. Ya. Wis pokoke daerah. Ngono lah. Ya. Artinya apa tangki? Ini adalah sebagai jaringan atau nyimpen. Ini lebih ke nganten wedok. Nyimpen kayane sing Kayane sing lanang. Lah pira-pira dilumpukne. Aja sampe tangki kuwi sing jenenge Bocor. Nah, ada lagi satu yang penting, apa kuwi? perangan sepeda motor busi. Ndi? Busine ndi, Mat? Busi. Biasanya tengah jam. Heeh, lah ya goleki. Nggih. Sing ndi? Hei. Kok iso mbok bukae ngisor ki? Sire kon goleki. Ya maksud diudingi sing kuwi ngono lho. Sik rene ta? Piye? Sepeda motor loro itu. Kene to. Sawi. Montore apa ki? Nah, tak golekne busine, Pak. Nggih. Oh, niki nggih mboten enten iki. Loh, sepeda motor lanang kok ndenek busine. Mboten enten. Sumpah enek. Sik ta ora percaya kowe. Aku nggawa. Kenek yo kuwi. Gane. Lho, masa to? Engko saroke busine ngalih ning nggonmu. Oh iya, mau tak cepat. Malih. Piye? Busi. Nah, yang terakhir, ini adalah nalpot, Pak. Nalpot. Busi mah kanggone apa? Busi untuk pembakaran goblok Berarti ngantane dibakar. Dibakar semangate. Semangatnya ngoten ya. ngono. Yang terakhir adalah nalpot. Nalpot ini adalah simbol untuk pembuangan. Artinya pengeluaran dengan pemasukan harus imbang. Lu ngono. Ya, apik nalpote ndi, Mat? Nalpotnya kuwi. Mari dia motor gegoden. Lah terus sadel. Jok. Jok. Jok itu adalah tumpaan, Pak. Nah, Sebagai sepeda motor itu harus bisa ditumpaki. Walah, motormu jodit, Mas. Nah, misalnya, Motormu ngetril. piye kita? ora apa-apa ditumpaki ora apa-apa. Lah, kuat Ayo, kuat. Nmax kuat ditumpaki. Nih, mungkin anu. Dak, Betul apa? ora apa-apa. Aduh. Lho,
Kok rasa men ya? Nah, nalpote pindah ngarep kita. Kok iso? Sing guri karek atas-atasan tok. Tuk. Tuk yo nggonmu dhewe kuwi. Walah Tuk. iya. Lah kowe krasa piye? Rasa enak. Aku senenganku ngene iki to. Kok iso? Wis jan kaya sumo. Wis. Matur nuwun nggih, Pak. Sik nembang pisan nembang. Nang sik Mas. Nembang ki apik, nembang. Aja dilungguhke. Oh, Mbak nembang. Pipit karo Mbak Imas. Oh ya. Ayo coba. Tak kira nembang kanggo tutuk. Ora kok ngono bakal aku. Monggo diecengi Mas. Nah. Sik Mas, Dalam sampean meng wis cuci tangan. sampun. Ambune kok badang. Pas ngene. Poh, jan kok kudu semaput to. Oh, mari ngene aku. Ketoke ora iso to, Nduk. Lah ya kok ora iso to, Mbak. Sampeyan tasnya apa? Anu. Uyo. Layak jenenge kok komet kelamin. Lah pancen yo ngopeni daerah kono. Tangane mau gendemek kuwi mau. Ambune ndak enak. Kok kecing-kecing apa kok lho, Mbak? Gah aku tangane. Sumpah lho, Tete. Gah. Gah. Ora kita. Ngono enak-enak neraine kancane. Lah, iki jenenge gak ngormati wong wedok. Wong wedok ki atine apik Lah, lembut. ya. Diciptakan dari tulang rusuk laki-laki nyapa sampean disia-sia. Balesen, Mbak. Ya peh montor ki yo sing ngalus ngono lho, Mas. Iki apa lampu. Lah ngene Ya. ngono lho jajal. Mau sepiane sampean apa kuwi? Rating barang mau ditulis. Lah ya Rating nggone ning ndi? Rating Rating nggone ning ndi? ndi? Ratinge ndi? Balesen Balesen, Mbak. nggone kene. Ya wis ngene ngono lho. Oh, tak buales. Nyah. Lho. Oh. Mana nih Mbak Joti? Wong lanang nyepele wong wedok. Nah. Lho, kok tak buales. Dek Ayo. mau nyangkut busi-busi wau Ayo, sampe busi. Ayo. Busine disaut pisan, Mbak. Wis nyesaut. Busimu nyandi. Lagi saya tenanan lho tadi. Lho, lah piye Ya. jarane golek busi? Ini ora kenekan kok. Tembangnya diaturke Mas Dadok. Yo, Taman Juruk Dados yo. Oh, laki ora perhatian karo sing wedok piye? Sing Mbak Pipit tenan to? Nyapa to? Lah nek joget ki joget bareng karo pasangannya kan kepenak ngono lho, Mas. Aku yang joget bareng kok. Lah ndi kowe malah horek. Lah kan Horek. juga Oh, kesimbangan. Mas. Kaya umpane nguntai aku ngono lho sampean iki. Gak Pah aku kancane, gede ya. Urung sapa ngomong awakmu gede? Lah terus gemuk ya padha gede. Aduh, ae. Kak Njon sayang. Lah wong lanang ki romantis karo pasangane sing kepenak. Ya, Joget dikandeng ae, Mbak Mas. Kuwi lho. Sayane bulan rajang pucuk ing cemara. Asik. Hey! Sasanggawa geni tresno banyu kengaman sinar cahyaning bulan lerase mukian awira bulan kenangan sak nepo Ganti kamu. Ning taman juruk, taman indah kota Solo. Malah tinju. Boyo. Campur sarene nanti to. piye lho kok malah ngejati Lah kan bisa dansa ya malah sing kaya ngene-ngene ngono ki mau Kayak mau lho romantis mesra. kaya ngono nek sakmono ngono ra lah nek kaya iki kaya ape banting aku. Mbak Pipit yo ngono to, Mbak sampean mbok yo Jero-jero. Wis ya Aku ki disimpen. halus lho Mas Wis Wisan. to urung lungguh plek ngono lho lungguhe. Jajal di pangku kayak aku mau. Wis jajal Mas pangku nang ngene lho ngene lho Cekrek, dididai. muter Muter. terus sing lanang dodok terus sing wedok lungguh penak plek. Oh, enak lho Mas. Ayo iso ora? Batek ngene dek. Terus iya langsung Dhisik duduk. diunyer nek dhisik. Ayo munyer. Ya, terus Iya. Pun limusin. yo terus lungguh. Betul Mas. Alah kuat aku. Wis ta aja. Wis. Kobah Wis. Kabilator. Metu Ya. kucing itu. Ya. Sembah nuwun. Nggih, Mas. Mas Dadok, Injil, jenengan teng mriki. Oh, nggih. Lenggah ngriki. Oh, nggih, nggih, Nah, siap. madhep mriko, madhep Oh mriko. ngendi rono. Kula teng mriki. Wis madhep rono. Kalau madhep rene iki Eh, nyapa? Mas Kumat sampean kono, sanding sandal. Lah, madhep rene. Iso Lenggah. kenal pot. Duduk sing apik, manut karo Rama. Nuni nggih, Nggih, manut karo Pake. Nggih, Pak. Nah, Mbak Bunjung ngadeg ngajenge Mbak Mas Komet. Mbak Bunjung.
Pak Minto katanya dalu ki berbunga-bunganya apa lho? Ora iki saking senengku adoh saka Bojonegoro tekan kene sampean tak wehi bunga ora mung sekedar menghibur ning sampean tak weni hiburan. Oke. Oke, Ya, matur nuwun makasih lho. Romo. Nah, Mbak Luki ngecek melih mriki. Duduk niki duduk. Ndak ngadep madhep mriko. Oh iki lho. Nah, terus madhep Mas Komet. Terus Mbak Lilis, mburine Mbak Luki. Oh iya Met. Dalam bener Pak Minto awet enom. Iya no. Sindene ayu-ayu kok. Ya nemen. Nah. Iki Mbak Diah kono Mbak Diah mburine. Ora usah diunjukno Mbak, beno. Oh ndara ketara dhewe. Kok iso. Wis to kok iso. Pit, niki diagem. Nyandi kowe. Lungguh. Manut karo Rama. Nggih, Mo. Kowe iki ora ngerti dawuhe Rama to piye? Aku ngerti yang ngateng teratap. Ya, Pit Nggih. diaturke ular kambang ning nganggo gerakan. Nggih. Iki sing jenenge Mojosari bergoyang ya iki lho. Iya gini. Dangdut nganggo swara kur diwangi. Mbak Imas, Mbak Hani. Iki kita padha meteng ngene iki. Dadak. Piye? Rama, suweger mo. Iya. Siji. Mbak Bunjung sik coba. Ya. Khusus iki gerakane patah-patah padha karo gerakan jarum jam. Wah, jarum Coba. jam. Diadepke ning Mas Komet. Nah, Rada maju sithik. Met, nyipi apa kowe di bengi, Met? Mau ra wiat. Ada jamu sik. Apa apa kok jamu iki? Kang kira betah. Ya. Yo Nah, genti Diah kene ngarepe Mas Dodok. piye, Met? Madhep rono. Rada mundur sithik, Ya, tetap dengan gerakan yang sama. Ya. Mampu. Lo kok Ya. guri terus to, Mo? Yo. Yo, Pit. Dadak. Dalam Rama. Piye le? Alah hancur rumah tanggamu. Live streaming arek. Aku nu los. Las wong bojomu wis tak WA. Tak tapuk sisan. Iki dites siji-siji. Ngaten, Mo. Lilis kanggo Mas Komet. Yo. Madhep rene. Bokonge Komet. Iki yo mening kok, Met. Maju ya Mas. Nggih. Kowe ora nek sing ngongkon kok maju Mas iki to iki. Pak Ora nek Minto Rama mboten dawuh napa-napa kok maju. Komet, Nggih. maju sithik le. Lah, nggih. Lah mbok nggih. Ayo Lis, tenang ora. Wis meneng ae penak-penak kowe. Mbak Lilis kaya ngopeni garangan model ning guri. Menyek kene lupa. Yo. Yo. Piye, Met? Wah, bareng ini dibedil. Belum mau. Aduh. Sapa sing urung iki? Luki. Luki. Kene madhep Mas Komet, mepet kanggo Pake, kanggo Rama. Romo yo butuh. Romo si arep-arep. Dangkring kamu apa sing butuh mek kowe tok? Aku ya butuh. Lho, iki kan terasa nyuwun sewu lek pas lingguhan iki urusane dagelan kok Romo nderekke Lho. nyapa? Nik, Iki butuh vitamin. Loh,
Wis aja gagas cangkeme bocah-bocah kene. Kene. Terus iki Madhep rono. Urung-urung. Madhep rono. Aku butuh bokongmu bengi iki. Bengi iki butuh bokongmu, sesuk butuh walikamu. Tok rene. Pak, kula wakili kula mawon. Wakili kula mawon. Ora usah. Kaya mentong. Ora kanggo aku iki. Wis kabeh merem khusus kanggo aku. Nah, ya ngono. Serodok nemen ya nduk gerakane ya. Ya. Yo ngono lho. Nah, yo tundangane sing cetha. Yogane merem kabeh. Iya. Mbak Luki, nek iso nganti ngetril Mbak Luki, ngetril. Lagune Yo. ganti. Lagune. Hey. Pak Minto, lho. Adalah tenang toh. Koyo. Kan dari Pak, nek tak omongi Pak Minto koyo-koyoke. Nek asine yo klipuk ngono. Koyo-koyoke iya. Aku lagi arep takon. Saking senengku iki mau. Pokoke seneng ora kaya bengi iki. Napa mboten nate ngenten-ngenten iki? Mbok nasi anu. Sik, bareng kok kesusu lungguh urung cukup kok. Lancang ora ngerti dawuh Lah iya, manuta karo Rama. Nah, ngono lho. Rama Minto. Bengi iki kok kathek nyeluk aku ndak Rama pokoke tenan. Wis tak hukum kabeh. Anu saiki lek ning Bali anu, Robin. Lha apa e? Rama Bintang. Oke. Ya, coba. Bareng. Ya, Pit. Sik, iki mau urung bareng kok. Lek ora bareng ora penak dibarengke. Oh iya. Nggih ora penak ora bareng. Pancasila dasaring negeri utama. Bagus. Lanjut. Yo. Jadi motivasi, kreativitas itu perlu untuk zaman sekarang. Kita nuting zaman kelakone. Kok ular kambang ki mung digarap sindene mung nembang karo lungguh. Kuwi sok sing mirsani ki ngantuk kabeh. Ngantuk niku namine monoton, Pak. Nah. Mboten nenten perkembangan, mboten nenten kreativitas. Ya. Lek kados ngeten iki sing mirsani sami semen. Mboten kok ateges napa elek napa pornografi ning mboten ning niki nguripi bangsa kawak dadi saged anu anyar malih ngoten iki. Kaya apa to bedane kok Arep ya Pak ya. Iya. Kok nguripi Dibablaske tembange kanggo kanca-kanca nom-noman. Mbak Punjuk karo Mbak Lilis utawa Mbak Luki monggo iki pundutane Lestari diaturke karo pundutan apa kae Asmara sing ning dhuwur Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih. Lestari pundutane Mbak Punjuk karo Mbak Lilis coba. Mbak Punjuk monggo. Pokoke mek tak omongi kowe. Dereke Rama Minto ki penake ngene iki lho. Penuh kejutan dan penuh kenikmatan. Iya, ya apa ora? Heeh, Betul. Sing penting seger, kritikan ndak perlu kita hiraukan. Sing penting awake dhewe mlaku, sing nanggap seneng, sing nonton seneng, awake dhewe mlaku. Ya. Ya, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki malah kaya Qasidah Al-Banjari iki. Ya penyanyi tahun 2000. Semua serba mesin, mencari makan menggunakan mesin. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan kemurah hati. Cocok ngono ki piye to, Kak? Cocok piye Roma kok suarane ngelokor. Ngelokor piye pas lho. Lah iki pas ora. Kupinge bosok lek klokor kupinge bosok. Kupinge. Saya mau ora saya mboten. Ora sae karo Ramane kudu tetep nganggep sae. Ancen kuping kula pirang-pirang dina ki bosok. Nggih Rama. Nggih Rama. Terpaksa. Mangga. Yo Lestari dados kaya apa? Qasidah Al-Banjari mangga. Nuwun. Nggih, Rama Lestari Minto. sampun katur.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Minto Darsono kula nyuwun lagu Grajakan Banyuwangi. Lagu ini menika kedaripun layani kalian Mbak Bibit ya, kaya apa? Langsung Mas. Grajakan Banyuwangi pundutanipun Bapak Surani Ngancar ya, Manggis Kediri. Langsung yo bantulan Nduk Mbak Mita karo Mbak Imas Grajakan Banyuwangi dados yo.
Pavan Berat Sekar Gadung Mas Komet Mas Dodok. Injih Rama. Nggih. Pake ngono aja Rama, Pak. Wau terus kan napa? Mau tok bar ku ya pake ngono. Mboten sae Rama. Nggih. Ketinggal Katur Bapak Sumirin kang wonten Manggis Ngancar Bapak Mulyani. Nggih. Bapak Surani. Nggih. Ingkang wonten Dayeng Bapak Kunti, Bapak Doro lan kanca-kancanipun. Ingkang wonten Pagu Kediri Pak Muidi kawedusan Bapak Samidi Kru 35 Mas Gawer Mas Tulkiem Pare. Ugi Mas Tejoke ingkang wonten Kediri Mas Kaji Lombok Bakule Sapi. Ya, kabeh disapa tanpa kecuali Mas Eko Srikaton uga Mas Mbak Ajeng ingkang selalu monitor. Ugi tanpa kecuali ingkang wonten Jawa Tengah ora disebutke Mboko siji. Nggih. Ugi mereka mirsani live streaming Rama saking Bojonegoro wonten Bapak Kasir. Menika Pandemen Ringgit. WMC. Nggih. Nggih. Nah niku lek teng putih-putih ringgitan mesti hadir. Sok nyusul Mas, tanggal 29 ning Tuban. Wah. Lah pripun mangke hitungane? Hah? Ngopo nusul kok hitungan? Lah iya. Oh nganggo hitungan. Iya. Nanjake sak terusipun nggih Mas. Oh nggih. Mbak Ani karo Mbak Diah. Nah, ngajak Gojek lho Pak. Karo Mbak Luki. Iki ana pundutan cara keresidenan Kediri. Keresidenan Kediri nggih. Nganggo Samboyo. Oh nggih. Coba kas Kediri diaturke Bapak Indar dalasan ibu ingkang keparang rawuh go putranipun ingkang remen kalian wayang kulit. Ya. Niki presiden ingkang tasih kenyo nggih. Wah kenyo niki kabeh kenyo. Kenyo. Kenyo nggih ngopo-ngopo. Kuwi kena kuwi. Apa? Kenyo nggih napa-napa terus monggo. Wah. Iya. Yo, meet in Sucen Tulungagung. Nah, Gubuk Asmara. Langsung kaya apa? Digarap Samboyo dados Mas. Saliompak sak tembang garap seragenan
Ragen. Luar biasa. Mas Dodo, niki kula nyuwun gungan panjenengan oleh-oleh saka Bojonegoro. Mas Komet duet karo Mbak Lilis. Peragaan Mas Komet sebagai Roma Irama, Mbak Lilis sebagai Hani. Lah kula sebagai napa? Sing delok. Oh, ya wis ringan. Karena pun tugasnya ringan. Lagune bebas nggih, Roma. Bebas. Nggih. Wow, jenengan badhe teng Tuban tanggal pinten, Pak? 29. Mangke kula aturi anu pinarak. Insyaallah. Teng dalemipun Komet sampun dicepakne Nggih. sedayapun. Nggih. Ya, Met ya. Hah? Gak. Gak yo marung dhewe. Boten beleh loro renek wong mampir belas. Akhir aku Main tenggayam kae to. kolesterol. Gara-gara kare. Pak Minto kebangetan kok. Ngapunten benjing nek pun teng Bojonegoro kula tak suwun teng daleme panjenengan. Olah ampun sowan to mo kok sak. Nggih ngopi kok Lho, ya. wong ki uda negara unggah-ungguh ki digawe. Mosok yo mengke aku tak rawuh ning dalemmu yo ora apik. Nggih. Ah, yo coba. Cuma kamu Mas. Aku ora ngerti nak nang kono lho Mas. Tak pikir nang kono kae lho. Lah iya. Ayo. Kalau Mas delik nang kono itu loh. Kayak kene sing nangkap kan ngantene lah kono tetanggane. Berarti ki mertandake napa? Musike ning ngendi musike? Ngriko. Pojokan Pak, pojok lah sana loh. Iki mertandake apa kowe ora ngerti to? Apa? Sekar gadung wis mulai ra kompak. Isih kompak kok. Lah nyatane tipis sana teng mriko. Loh, Kah. Sekar Gadung ki walaupun penempatannya musisi mecer-mecer tetap kompak. Anjir. Mergo pancen wis digeladi wong ning pawon ning karo kene kompak kok. Sik ngaturke salam sik. Tutuk maneh sampean ki termasuk artis terkenal ngaturke salam sik. Oke. Spesial untuk semuanya malam hari ini saya akan mencoba untuk melantunkan satu bang duet bersama Lilis Karnali. Ada cuma kamu. Subhanallah. Ya. Dan tidak lupa Ya. tembang menika kagem Pak Girin, Pak Girin. Kirim bel. Nuwun. Tegese iki komplit ana dangdut, Nggih. ana langgam, Langgam nggih. uga ana kas Tulungagung. Nggih, leres menika. Minangkani pamundhut Mas Dodo saka ingkang panjenengane sedulur saking warga Bapak Alimin ngersake podang kuning. Podang kuning Nggih. nggih. Kala wau sampun sapet jagong panjenenganipun nyuwun podang kuning. Mbak Pipit ana tengah, Mbak Punjung sisih kiwa, terus Mbak Lilis sisih tengene nggih. uga karo Mbak Diah. Coba Diah, monggo. kaya apa? Ya. Saya kan Langsung digarap nganggo bocah digarap yuk. Kok bocah digarap kembange iki lho digarap kok iso. orang geraku muni digarap ngono yo digarap yo. Nggih, lah nggih teratap. Irama Bosas. Ya, kaya ngapa? Mungkin enten pas gara-gara kok kratak-kratak kampun kaget lho, Pak. Nah. Nah niki enten kerupuk. Ya Mbak Pipit. Nang tengah, ha. Ya langsung buka celuk. Tanpa gamelan dulu, pupuk kedua binarung karo gamelan. Ya. Dados. Esok awan ning omah wis ora rasane suwet keluyuran anggone
Mugi katur Mbah Mustofa mantan kepala desa Mojosari Keras Kediri. Dodok Mas Komet menawi kepareng badhe matur ingkang mengku gati wekdal kasumanggaken niki karepen diteruske anak lanang sabetipun. Nah, coba nuwun Rama ingkang baken to mriki namung saged derek memuji dedonga kagem temanten kekalih, mugi-mugi temanten kekalih tansah pikantuk berkah barokah. Amin. Dosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, awet langgeng ayem tentrem rezekinipun ingkang berkah barokah lumintu mili kados miline banyu. Ugi saking kula Pak Minto mbok menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula paring panglipur nyuwun pangapunten ingkang sakata-kata. Ya, wis budal slamet mulih slamet. Amin. Nutuke lakon, Nduk. Ayo, ndak derekake, Yung. Anjajah desa Milang